Masaku bawang, brambang, ndoke pitik loro, enek pre, terus enek brambang bombay, ono saus tiram, minyak wijen, ekstra pedas Indofood sambel, terus ono pentol bunder-bunder. Terus mari ngono bar pentol bunder-bunder ono wortel. Terus ono maneh ladaku, ono maneh brokoli. Lah iki mengko arepe tak sayur lur, ngono lur. Iki arep tak sayur sik lur ya. Wortel cukup tak rajang-rajang ini wae lur. Lek sampean butuh alat kanggo ngrajang wortel kok kena di cek lur ya nekone tautan iki lur. Lah kanggo pentole iku yo tak cukup tak irisi ngene wae. Terus maneh sama nek butuh lading kanggo pisau dapur ya lur, uga bisa cek link sing wis tak tautke iki lur ya. Nah, ini iki lur. Lek wis niki brokoli ini lur tak suweki ambek lading ini iki sak bentuk-bentuke pokoknya sementing ndak ungkul lah lur. Nah, ini iki bar brokoli tak irisi, kari brambang karo bawang juga tak irisi ngene iki lur. Di brambang bawange diirisi ora digerus, cukup diirisi ngene iki. Terus bareng ngono kok dicacah lur ya, dicacah rada lembut. Dadi kabeh iki mengko dicacah rada lembut. Cacah kecil-kecil gitu. Nah, ngene iki lur. Cukup dical-cal cilik-cilik ngene wae. Wis beres, tidak diulek utawa gak di blender. Terus lek mari dicacah cilik-cilik ini iki, nah kita tak sisihne sik ning mangkok ya toh. Nah, tak seleh mangkok ngene dhisik. Terus aja lali lur, prene ya iki daun pre iki di rajang pisan. Terus tak tinggal ngumbah brokoli karo wortele. Nah, tumbah ngene kabeh tumbah resik. Nah, engko lek bar tumbah lur, wortel karo apa jenenge brokoli mbek wortel iki bareng ini terus ditiriskan lur ya, ditus dhisik dadi sitok ngene ora apa-apa. Saiki tak cepake wajan sik lur ya nggih ngongso. Wajan tak cepake sadurunge ngongso tak goreng pentol dhisik lur. Dadi pentol iki tak goreng dhisik ngene iki. Supaya apa? Supaya pentol enggak mbluduk golek di sayur bareng ngono. Jane ora digoreng sik ya ora apa-apa. Aja lali ndok lur ya. Ndoke iki mangene ini bekas lengon titik langsung tak cemplung induk wis bene gak apa-apa lur. Ndok dikocok-kocok. Bariku terus di entase. Nah, kita entase pentole mergo mang tak sambi-sambi lur ya. Di sini ki wong desa lur. Tak cemplungke kene lur ndoke ya. Tak cemplungke kene. Bariki diorak-arik karo sotil ngono. Ora-arik karo sotil sampai ndok iki ketok maut njleput ya. Kalau wis ndok iki wis maut njleput, jur dientas nganggo serok. Nah, ngene lho ndak usah dipuluki karo tangan panas lur ya, mbek serok ngene wae. Terus gongso bumbune. Bumbu sing dical-cal dirajang kayak mau dibuk gongso nek wajan ini iki do sreng-sreng sampai keluar aroma harume. Ojo lali lur, bare disusul brokoline masuk nang gone wajan karo wortel pisan. Sakwise kuwi ora arek ngene iki lur, nek merata karo bumbu sing digongso mau. Ojo lali tambah banyu sithik lur ya. Tambah banyu sithik tujuane ben
cepet empuk lur ya, ben cepet empuk ngene iki. Lah lek wis empuk kaya iki baru lur disusul seledrine kok seledri brambang prene tadi dicemplungke sisan. Dorak-arik ben rata ya ta. Engko yen wis rata baru cemplungi pentol iki. Nah, pentol dicemplungke dadi sitok terus dorak-arik meneh. Dorak-arik sampai rata, ojo lali meneh tambahno masako pitik utawa masako sapi utawa rejo terserah pokoknya tambahan bumbu. Ojo lali lur, merica bubuk ladaku cemplungke sisan ben rada sedep ngono aromane ya ta. Nah, yen wis kaya mangkono banjur di orak-arik maneh kanggo sutil. Ah ngene dadi aja dikrawuki karo tangan. Ndak kepanasan lur ngene beres ya. Terus aja lali lur genti jepekno iki saurine dicurut-curutke sak cukupe wae. Di saurine sak cukupe panjenengan sesuai selera masing-masing ya toh. Bareng ngono disusul maneh lur sambel pedes iki lur. Ya sambel Indofood ekstra pedas tak cemplungke sisan ini ya juga sak cukupe wae ya toh. Ini ora anti sambel ya lombok dirajang ya ora apa-apa. Nah wis kaya mangkene yo diorak-arik ngene iki diulet-ulet ngono maksude diaduk-aduk lho lur. Nah diaduk-aduk nganggo sutil. Aja sampai tangan driji lawaran ku melocot kabeh. Ya sing ngene wae lur ya. Nah ngene wis cukup. Terus aja lali maneh endoke lur mau. Nah, endoke dicemplungke sisan, njur dicampur ya toh. Dicampur dorak-arik maneh nganggo sutil maneh. Bene wong duweni sutil lur, ya nganggo sutil ben aman. Nek nganggo driji langsung mlonyong nggo drijine. Nah, ngene lur ya. Wis kaya mangkene iki ya toh. Wis ben gembulak dhisik ben rada asat. Lah, dadine kaya mangkene iki tambah gula sithik ben rada legi ben ndak sengak utawa ben ndak gebres-gebres. Perkara sampean wae gula olah wis nyemangkake lur wae gula ya monggo ora ya ora apa-apa. Iki termasuk wis dadi lur garing ngenteni apa matenge tenanan, tanet tenanan. Lah mengko yen wis tanet garing siap di selen nggone sego utawa tinggi bekal kerja bakal sekolah di ning omah wis bebas. Ya wis lur, cukup semene sik ya lur, matur sembah nuwun sampai jumpa di konten yang berikutnya.